Aduh, diobano titik ku loro. Lek dijarno ya gak kira waras iki. Kudu tuku obat ambek koyok. Salah abad ambune basin. Yang lek ate budal kerja sarapan sik lo. Aku wis masak sayur sop. Iki sik goreng tempe, kari nyambele tok. Siap sayang. Duh, istriku rek ngerti aja kalau aku suka sayur sop. Kamu sambelnya pengen pedes biasa apa pedes banget, Yang? Terserah. Mau pedes biasa boleh, mau pedes banget juga boleh. Pokok apa yang kamu masak, aku seneng kok. Ya wes tungguin sana lo, habis ini mau selesai. Sampeyan mau kerja jam piro, Mas Kim? Mari ini. Mbak Lu, aku nggak mau kabar gembira. Apa, Mas Kim? Lusa, awake dhewe ijab kabul. Alhamdulillah, ya muka-muka sampeyan dadi pasangan uripku sing terakhir, Mas Kim. Amin. Aku ya gak nyongko mbak, padahal awake dhewe tas kenal, tapi kok moro-moro srek. Ya mungkin wis dalan jodoh nih Mas Kim. Iya. Mbak, aku ati takon, ono keluarga Lela sing nang kene ta? Ono apa enggak? Ono Mas Barok. Lho kan, wis kenek ditebak, pasti ono keluarga Lela sing rene. Ngomong apa ae Barok nang kene mbak? Ngomong ini Mas. Oh, Mas Takim ini Mbak Lela tukaran. Mosok seorang Barok ngomong ngono tok, Mbak? Yo Barok ambil pesen, sampean iku ojo ganggu keluargane Mbak Lela maneh. Hah? Ganggu? Ganggu sing kaya apa maksudnya Barok? Sik tak takonane areke mumpung aku ndek kene. Gak usah Mas Kim, sampean iku ojo tukaran ae. Sampean gak saken aku ah. Sing ngati tukaran sopo Mbak Lu? Aku iku ati ngomong api-apian nang Barok. Dalam arti opo aku iki ganggu? Gak usah Mas Kim. Wis talah, sampean entene nang kene. Dilu ae, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampean tekan ndi Mbak Lel? Tekan bayar listrik. Wih, wis mateng kabeh hari. Yo iya ta, pilih ono sambelku sih age Mbak Lel. Amit yo. Kasih nang sus. Lah pasti kate ngarani aku kepingin rabi maneh. Lek sambel kasinen, iku berarti yo kakean uya Mbak Lel, bukan berarti kepingin rabi. Sopo? Mbak Lela gak ngomong ngono. Kok ngomong jari kepingin rabi maneh? Mbak Lela gak ngomong ngono lho yo. Yo biasane wong lek masak kasinen iku dituduh langsung kepingin rabi maneh. Ngene ae sus, iki sambel wis enak, tambah ono tomat siji. Lho, tomate entek Mbak Lel, aku mang mek tuku siji tomate. Ya wis kene ae, tambah ono gula. Iki wis sedepe pas, gurihe pas, pedese pas. Tambah ono gula titik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Suarane Takim. Wis Mbak Lel, sampean mlebu kamar, gak usah panik. Cek aku ae sing nemoni. Tapi wis tak sampean mlebu kamar age. Wis kamu masuk. Iyo sih. Ono perlu apa Kim? Isu-isu rene. Ojo petantang petenteng gayamu, sing sopan le ono wong lanang bertamu. Langsung to the point ae lo Kim, gak usah bertele-tele. Ono perlu ne apa kok rene? Aku sih sibuk masak soale. Lek awakmu sibuk masak ya lanjutno masakmu. Wong aku nang kene gak perlu ambek awakmu kok. Aku perlu ambek Barok, nanti Barok. Hei Kim, Barok iku bojoku. Lek kon ono perlu ambek Barok, ya padha ae ono perlu ambek aku pisan. Wes, aja mbulet sus. Aku rene ngomong api-api lho yo. Aku rene iki kepengin ketemu Barok. Barok ono di kamar sih. Iya ono di kamar. Awas kon sampe golek rame. Wes ndang sus. Aja utik-utik. Iku lho yang digoleki Takim yang. Awas kon sampe golek perkara. Sing gak berkepentingan gak usah metu, mending mlebu ae. Aku ono perlu ambek Barok tok. Amit yo aku mlebu. Duduk mas. Enggak. Rok, aku kati takon. Maksudmu wingi, ngomong kayak ngono nang Lulu iku apa? Loh, berarti wingi Barok namanya Lulu Asus. Ya gak ero aku Mbak Lel. Jawab pen ojo meneng ae Rok. Maksud omonganmu nang Lulu wingi aku gak oleh ganggu-ganggu keluarga kene iki apa? Kon gak sadar ah? Oma sing kok tempat iki omae sopo?
Coba ceken po surat-surate lah atas namae Mustaqim. Ngomong ngorok lek kon gak seneng nang aku, tapi sing fair, ojo kon gak seneng nang wonge tapi gelem nang omae. Heh, gak isi nah kon. Gini lo Mas Kim, aku cuma gak terima aja mendengar Mbak Lela sampean siram sampah seperti itu. Sampean itu cowok, masa tingkahnya kasar ke cewek? Apa gak kasihan? Halah, ngomong apa ae kon iku? Gak usah menggurui aku. Intine lek aku gak diusik, aku gak kira ning usik, Rok. Hei Kim, ojo sok dadi korban kon. Wong selama iki kon sing dadi otak masalah. Bayangno ae ta lah, Mbak Lela meneng-meneng kon siram sampah. Yo jelas ae Barok gak trimo. Wong Barok iku adike Mbak Lela. Ayo coba kon sing disiram sampah. Opo keluargamu trimo? Mikirku gawe utek, ojo gawe moto. Kok kabeh-kabeh salah di motomu. Eh, lambemu iso meneng gak, Sus? Aku rene ngomong api-api lho yo. Kudune, lulu iku aja oleh rene cek gak dadi perkara. Lek kate rabi yo wis rabi yo sih ambek kon. Kok kate pamit-pamit barang nang Mbak Lela. Lah kok pikir arek kate budal sekolah leren pamit. Wis Kim ngalio Kim ngalio Kim. Aku kate sarapan malah gak kok lumangan le ono kon. Hei, Sus. Omonganmu kok gak enak. Aku wis pengen pindho lho yo, merasa diusir teko omah kene. Mending kon ae sing ngalio. Mas, gak usah teriak-teriak. Kon pisan ngalio teko omah kene. Pasangan nunut tai kakean gaya. Sing sadar diri iki omek sapa sing mbok ngeni. Assalamualaikum. Oh, pas. Iki lho pahlawanmu teko tepat pada waktunya. Ayo Susi Barok ndang ringkesen pakaianmu ngalih toko omah kene. Ono apa, Mas? Kok tak rungono sama ngusir-ngusir ngono? Ya sak karepku ah. Berhak ta aku ngusir sapa ae wong iki omahku. Aku sering lho, Mas, ngrungono sama ngusir-ngusir, mending diomongno enak-enakan. Enak ya apa maksudmu? Ya boleh omah kita tuku. Enak kan? Ayo Kim, jawaban ojo jegidek kae. Omamu kate dituku iku lho, njaluk piro kon? Wis Mas Krel, ndang bayaran omah iki. Cek takin gak semena-mena terus. Meneng Sus, gak usah kakean cangkem. Yakin ah awak mau dituku omah iki? Sanggup ah kira-kira? Insya Allah sanggup. Omah iki tak dol 3 miliar, ya apa? Hah? Omah cilik di gang buntu pojokan ngene njaluk 3 miliar. Kon mabuk kecobong Hakim. 3 miliar lah kok pikir iki omah mewah ndek Araya. Yo sing genae, Bos. Ya sak karepku Sus, ate ngedol omah iki rego piro? Kan iki omahku. Yo ora lek iki omahmu, tapi yo mosok 3M. Kon ngomong oleh kepingin soge mendadak, kok modele golek kesempatan dalam kesempitan. Intine, sanggup gak bayar omah iki 3M? Jare wong soge, mosok gak sanggup bayar omah 3M? Guduk perkara sanggup gak sanggup, Mas. Aku yo wong proyek. Aku ngerti harga pasarane. Mosok omah iki njaluk 3M. Ayo asing sportif, tentokno harga pasarane. Terus adil nang notaris, tanda tangan jual beli. Saiki wis. Pokoke aku njaluk rego 3M titik. Untuk Susi dan Barok, lek kon sik kepengin meneng kene, gak usah ngurusi uripku, gak usah ganggu-ganggu uripku. Opo kon Kim, kok bengok-bengok ae? Sampe nopo, Pak? Opo? Aku loro untu, Bro. Tambah ditapu ambek takim dendu. Penyakit koliane loro untu, Pak. Asal kamu tahu, Bro. Sakit itu adalah penghapus dosa. Mungkin saat ini dosaku katanya dihapus sampai pangeran Bro. Aduh, kilo tak ada duit, nggak tuh obat, cedang waras. Lumayan. Ada rencana aku katanya tuku obat ambil koyok Bro. Suwun. Ya wis aku tanamin Mbak Lela. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lapo sampean Mbak Lu? Iki Mas, gawe no kopi sampean. Sampean lapo ae Mas, gak Mbak Lela. Yo, gak lapo-lapo Mbak, mek ngobrol ambek Barok. Tukaran yo. Ora, wong aku ae gak ketemu Mbak Lela blas, gak ngobrol sama sekali. Gak ono tukaran-tukaranan. Yo wis, iki kopi ini nang di Mimi, mumpung sik panas. Suwun ya, Mbak. Yo. Lapo Mas Kim, sampean ngopi di njopo iku? Gak popo Mbak Lu, enak ndek kene isis. Oh. Takim iku gak waras Mas Kral. Mosok omah koyo ngene njaluk 3 miliar. Lah yo iku Mbak Sus, gak habis pikir aku ambek Takim. Dodol omah modele koyo gak niat. Emang opo sih sampean kok diusir ambek Takim?
Anu mas, biasa. Susi tukaran ambek Lulu, koyoke Tatim gak terima. Lho, kok aku sih Mbak Lel? Belajarin kan kok sih ngulik gara-gara. Yo. Wes, gak usah bahas Takim, gak penting. Mending saiki ayo mangan bareng ae. Aku wes kadung masak iku lho. Sampe durung mangan sih Mas Kral. Kok ora sampean Mbak Sus? Lah iku ketok wetenge kopong, wong biasane medundung. Ayo wes Mbak Lel, disiapkan makanan suami-suami kita. Mas Kral sarapan sik ya. Ayo Mbak. Mbak Lel. Iya sik tala, ambil sayur sop. Iya Mbak Lel. Sik, tak siapno Mas. Seneng ya Mbak Lel, rasane iso masak iku. Yo Tasus, opo maneh panganane awak dhewe iku sing mangan duoyan duh rasane bahagia ngono. Wis Mbak Lel sampe nojo akrobat tok engko numplet tambah gak dadi gaen tak gowoni ae Delen. Iso wis iku gowon tempe ambek sambele. Segini ayang nasi e. Iya. Mas Fikral ceker arep. Lah sik leren ditawani. Yo arep ta Mbak Lel? Yo wedine kan gak arep Susi. Arep sing masak iku lho wong ayu. Arep apa enggak Mas? Arep Mbak. Iki lho Mas sambele. Kene ya. Aduh. Kekel ya. Ih, sambele pedes ya. Iya Mas Kral, iku jenenge sambel nyelekit. Kok sambel nyelekit? Iya, soalnya sambel ambek sing masak padha-padha pedes e. Ah, hai. Usah. Enak Mas? Enak, Mbak. Rong dino iki aku sing masak terus lho Mas Kral. Iya ngono ngomong. Yo cero Mbak Lel, uang iku lek saiki aku iso masak. Hore, Susi iso masak. Lu Cak Takim. Apa? Ojo stel kereng tok alek nang aku. Mosok salah nyopo tok. Teko ndile? Teko PS-an tapi tutup. Jagongan kini lho. Tenane, bagi rokok yo. Iya, rokokan lek mek rokok ae. Oke. Wan. Mbak Niki lek gak sibuk, teko on nang nikahanku yo. Loh, sampean sido rabi ambek Mbak Lulu? Ya sido ta. Wih, kewedeng sampean yo, sak koncoan wong telu, sampean sikat kabeh, cacet. Yo ngono iku dadi wong lanang. Ya apa aja ilmue masih aku ya kepingin rabi ae. Wis ojo mbahas rabi ae nyo iki lho rokokan. Rencanae sampean mari rabi bulan madu nanti, Cak. Nang Madura kono wan tak go nang kampung halamanku. Loh, sampean asli wong Madura? Iya, aku Pamekasan. Walah, Pamekasan ah. Ngerti aku Pamekasan. Ya ngerti, Cak, wong aku wong Bangkalan. Asli Bangkalan? Kudu aku, lek aku kelahiran kene tapi bapakku asli Bangkalan. Tohir iku. Iya, tak kira bulan madu nang Bali, Cak. Yo mben wan lek duwe rezeki melok akun. Yo ayo Cak lek dijak. Cateten lah nomorku saiki. Ayo cateten, Cak. Kayak apa, Wan? Ya kayak duwe-duwean, Cak. Enggak, Cak. Loh, Wawan. Wan, kon gak popo aja kok ngantik gini. Gak disini Mbak Lelang kok. Mbak Lu, lek aku ngono wongi netral. Iso abang, iso ijo. Tergantung keadaan. Iso. Ayo aja, ojo kasar-kasar ngono. Aku ngono wongi gak mihak kono, ya gak mihak gini. Ini iki kok awakmu cerita wanang Anas lek mari jagongan mbek aku. Yo gak Cak, lha lapo cerita? Yo ngono, tadi wong lanang ojo dawa omongi, lek iso iku dawa. Wis sampean dawa yo. Ha mak kon. Ayo aja ojo nganu sirat tok wis ping pindho lo sampean. Ayo rokoke ping pindho pisan. Nyok mek rokok ae kok. Cak Kim, rokoke gak tak sumet yo, tak gawe ndek omah mari mangan. Iya, Wan. Tak dungakno sampean mari rabi ndang oleh momongan. Amin. Mbak Lu, sampean lek meteng ojo lali sama jambat anake cek mirip aku. Ngawur kon niku. Ya opo sih Cak, nganu sira mane ping telu iki tambah mane malian. Tu ya opo maniku. Wis tak mule aku. Suwon, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Fikral, aku njaluk sepurane sing akeh. Mang pas sampean rene kok yo ketepaan Takim, sikape Takim, omongane Takim, gak mantes sih Mas, kurang sopan. Gak usah dipikir Mbak Lel, opo Takim iku. Oh iya Mbak, aku kate pamit nang sampean. Pamit nang ndi Mas? Pamit nang Semarang ngurusi kerjaan. Mek dilu kok, dungakno lancar yo. Iya Mas, tak dungakno sembarang kalir kerjaan sampean ku lancar, barokah. Sing penting nomor siji kesehatannya yo diperhatikan. Lek kesel yo sampean ngasuh. Mbak Lel, minyak goreng entek lho. Terus engko aku lek goreng-goreng ya opo? Sus,
Mbak Lela iki sik omong-omongan ambek Mas Fikral, kok iso wadol perkara minyak goreng? Engko kan yo iso sih Mbak Lela tuku sus. Tak terno Mbak Len, lek sampean kate blonjo. Enggak wis Mas Kral. Gak popo menisan aku tuku rokok. Enggak wis Mas Suwun. Enggak. Wani wes sampe aku bisa na. Lapo sampe tongkok. Ayo Mbak Len. Mas yo jenenge loro untu. Kok nyiksa nemen? Mandar mugo mari dikeki koyo iki enakan. Saiki tak ngombe obat ae aku. Duh, bismillahirrahmanirrahim. Kok nyantol rek gorokan? Kok nyantol iki? Mas, alon-alon mas, kok iso kate jempalik ngono? Iya ya mbak, sekarang minyak goreng mbak Len? Iya mas. Loh, lapo sama nyomu sing cilik, menisa nyomu sing gede iki lho mbak Len. Iki ae wis. Gak apa-apa menisa nyomu sing gede. Suwon lho mas. Loh, kok nyomu siji? Menisa nyomu sing rada akeh lho mbak Len. Loh. Iki wis cukup mas, wis mas, wis. Apa? Wis. Ayo wis. Mbak Lel, sampean aja tuku minyak goreng tok, butuhe sampean apa nang dituku. Aja isin-isin. Iya Mas Fikral, matur sembah nuwun. Iku lho Mbak Lel, susu apa bumbu-bumbu, bae sampean butuh. Iya Mas, heeh. Mari ki lek aku kepingin apa ta apa, tak njupuk Mas. Iki wis akeh kok. Wis Mbak Lel, aja didelok regone. Lek sampean kepingin nang njumuk. Iya Mas Fikral, heeh. Lel, Lela, Lel. Apa ngoleh Mbak Lela? Mbak Lela gano? Anu sus, kate njaluk kate bat. Gak ono. Kupingku gatel lho sus. Oh, groan ambek lenggis. Awakmu iku gak cocok jenenge Mak Tun. Cocoke Mak Mis, Mak Ngemis. Sorry yo, awak dhewe gak iso baikan. Soale awakmu iku bolone luluk. Ya Allah susi. Iki lho Mbak Lel, es krim dhek Anas kepingin sama jumukno. Iya Mas. Sampeyan arep apa? Enggak aku, Mbak. Mas Fikral, matur sembah nuwun, iku mau wis dijak blonjo. Iya, Mbak Lel. Ben lek sampean kepengin blonjo maneh nang supermarket ae lebih lengkap. Wis, gak usah blonjo-blonjo. Iku mau wis lebih dari cukup, Mas. Loh, Masku, ngene lho Masku. Lek mbakku iki rewel dijak blonjo, aku ae sing dadi wakile. Sampeyan jak nandi ae muanut. Aduh. Lah, kok sejewet-jewet sampeyan iku? Suwun ya, Masku wis ditukokno es krim. Iya, Mbak Sus. Ya wis, Mbak Lel, aku pamit balik dhisik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Mas Fikral. Ya, Mbak. Lan, bulan, panduk. Iya Mama Lela. Iki lo tak kasih es krim. Wih, es krim. Makasih Mama Lela. Makasih. Dan di maem selak cair. Cacakmu nanti. Cacak di kamar Mama Lela. Sekarat paling yo. Kok iso cacake dilokno sekarat iku lho. Lah ancen Mama Lela, sampe bulan mulai sekolah lho gak metu-metu tekan kamar, loro untu. Oh, loro untu. Ya wis Mama Lela pulang. Iya Mama Lela. Es krim makan, es krim makan, es krim. Enak. Enak sekali, memang suka. Enak ire, suwe gak mangan es krim. Mak, mangan es krim dewe, aku gak ditukokno. Sing tukuku sapa serat, wong iki lho ditukokno Lela. Jaluk, Mak. Wis tak kelamuti kene lho, Rat. Gak apa-apa wis, Mak. Duh, gak enak wong mangan arek iki. Kepingin aku rasa apa iki? Arek iki ayu kalem ngono. Rok barok. Ya, Mbak. Kamu kemarin ngapain ke rumahnya Luluk segala?
alhasil apa sih? Tahu sendiri, tadi Takim kesini kayak gitu. Dengan posisi ada Mas Fikral. Mbak Lela ini malu, Rok, di depan Mas Fikral kok selalu ada problem dengan Takim. Gak ada tak masalah lainnya? Mbak, aku ini adeknya Samian. Mana mungkin terima kalau harga diri kakaknya diinjak-injak. Bayangkan, Mbak, kepalanya Samian disiram sampah. Sampah, Mbak. Ya udah biarin. Maka dari itu, Rok, Mbak Lela itu gak mau. Keluarga kita tuh berurusan dengan apapun hal yang menyangkut Takim, Mbak Lela gak mau. Wis biarin, Mbak Lela mau diapain, wis biarin. Mbak Lela wis capek. Takim dialusin gak bisa. Takim dikasarin tetep. Mbak Lela juga bingung maunya Takim itu apa.